beli bakso 5 ribuan. Nah guys, bengi iki aku arep tuku bakso 5.000-an guys yo. Tuku bakso ambi Dimas guys iki guys. Malam Jumat iki enak-enake tuku bakso guys sekone barudan ya to guys. Ketoke sasi guys weger ngono ya to guys. Nah guys iki langsung wae OTW ya guys. Numpak CB nyeni masih CB nyeni ya to guys. Pokoknya panggah numpak CB guys yo. Nah ini guys langsung wae perjalanan guys. Sangat ramai sekali ya guys. Tapi mbuh wong-wongi mbuh padha ket ngendi guys. Apa kedolan apa ket ngendi gitu guys. Nah singkat wae guys iki wis tekan lokasi nggon bakso nih guys gitu guys. Nah iki koncoku Dimas iki langsung pesen bakso nih guys 3 porsi gitu guys. Engko ambil koncoku siji guys sing bagian nyepakne mangkok guys gitu jenenge Randy gitu guys. Nah iki ngenteni sik guys yo agak digawe guys gitu. Nah guys singkat wae iki wis bar guys saling gawe masih meng yo guys. Iki wis dadi 3 porsi guys iki garek OTW mulih guys gitu. OTW mulih siap nyantap bakso 5 ribuan gitu guys. Nah guys iki langsung bae OTW pulang guys. Nah iki dalane iki ora metu nggon sing mangkat mau guys, iki metu dalan kampung guys. Soalnya metu dalan gede terlalu rame guys. Kayak iki metu kampungnya guys kan ora terlalu rame gitu guys. Nah guys iki mampir ning warung sik guys, golek es guys. Iki soalnya ngelak banget iki guys gitu. Soalnya awan mau bar kepuanasan kayak gini bengi ngelak iram guys. Nah guys singkat wae iki wis tekan lokasi ngomah gitu guys. Siap nyantap bakso nih gitu guys, wis ready guys iki guys ambil AC barang iki guys. Nah iki koncoku sing jenenge Randy meng guys, tugasnya bagian jikok mangkok yang dapur guys gitu. Ambil sendok pokoknya bagiannya nyiap guys gitu. Terlalu simple deh bagiannya, aku karo Dimas sing tuku gitu guys. Nah guys iki Randy wis ngentrut AC ya guys, ngentrut AC dhisik guys. Ngentrut ngono guys gitu. Nah iki Dimas langsung menyantap bakso nih guys. Kenyal ngono guys bakso nih gitu guys. Nggonaku tak ublek sik guys bakso nih gitu, tak sepil ngene guys. Nah iki langsung wae tak ublek campur saus campur sambel guys. Lalu tak santap guys. Jatah enak tenan guys bakso nih guys. Yo ora terlalu gede ora terlalu cilik, pokoknya pas intinya ya guys. Kenyale barang pas guys.